Alhamdulillah. Dados kula kalih panjenengan niku kadang ngeten. Awake dhewe niku kadang rutinan teng mriki sing wis lawas-lawas ngoten niku. Aku wis 7 tahun, aku wis 5 tahun, aku wis 3 tahun, aku wis 2 wulan, sak wulan. Tapi aku ki melok rutinan kok ngene-ngene ae. Biasane enten sing mikir ngoten. Lah, ngene-ngene ae mungguhe panjenengan niku biasane rata-rata masalah ekonomi. Wi sing pertama. Nomor loro nek ra ngono kadang masalah kesehatan. Nek ra ngono kadang masalah derajat utawa pangkat. Sebenarnya jenengan duwe hajat napa mawon niku bebas. Tapi ketika melakukan amal soleh kok jenengan gandeng nih karo kepinginan panjenengan, dan kemudian ketika hajat panjenengan tidak tercapai, panjenengan itu kemudian ngerasa nyalahne amale, kecewa wis nglakoni perkara apik. Lah niki mboten pareng. Jadi panjenengan rutinan teng mriki mulai 3 tahun, 4 tahun, 2 bulan, 1 bulan. Niki ukurane ora kok duwite gen tambah akeh. Terus awake iki gen tambah sangar, pangkate derajate tambah sangar, mboten wonten niku. Tapi sing paling penting selain panjenengan niku tujuane mriki utama golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah. Jenengan kudu iso ngangen-ngangen. Jane selama aku ning Sabilu Taubah, sejalan dengan namanya Sabilu Taubah, jalan menuju tobat, iki kira-kira uripku tambah apik apa ora? Ngibadahku tambah apik apa ora? Ukurane teng mriku. Nek jenengan ben ngaji mriki jenengan ukur, aku ki wis biyen sadurunge ngaji dhuwitku semene, saiki semene, iki kok tambah titik. Biyen diutang saiki kok utange tambah jeru. Biyen duwe bojo moro-moro bojone ilang. Biyen pangkate ngene malih ngene. Lah iki nek kok ukur ngono kuwi, kamu mau melakukan amal soleh apapun mesti ujung-ujungnya kekecewaan. Karena mesti kok tumpangi kepentinganmu. Gek kepentinganmu kuwi tanpa kamu sadari itu perkepentingan duniawi. Lah wong ibadah, wong golek ilmu, wong ngaji, kepentingan yang paling utama adalah gimana dirinya mendapatkan ilmu yang nafi', ilmu yang manfaat, ilmu yang yuqaribuna ilallah, ilmu sing nyedhekne panjenengan dateng Gusti. Berarti ukurane ora kok duwite tambah akeh apa ora, jabatane tambah dhuwur apa ora, terus awake iki tambah tuwek iki ora oleh kesel, ora oleh gering, mboten ngoten niku sing asli ukurane, mboten ngoten niku. Tapi piye jenengan tambah suwi teng mriki, tambah istiqomah teng mriki, kemaksiatan sing biyen iki ora kelakon neh. Minimal kaya ngoten niku. Dene orang iso ngamalne amal soleh sing wis dijekne ning kene, minimal kemaksiatan sing biyen ora dilakoni maneh. Ngoten. Mulane banyak orang tiba-tiba ngaji di tempat mana, ngaji di pondok mana, kemudian tiba-tiba patah sendiri. Lah nyapa? Tibakno rampuh. Lah nyapa tibakno rampuh ngene. Kuwi ibarate wong ning dokter, mara rono mara rene, mara rono mara rene, ya wis. Panggah ora mari-mari, mbok arep didiagnosa ning ndi ya ora bakal mari. Dadi ngaji niku paham nggih, sepindah malih kula wangsuli. Kepentingane tiyang ngaji, kepentingane tiyang ngaos niku golek ridhone Gusti. Nek jenengan diridhoni Gusti Allah, apapun hajat panjenengan niku melok karepe dhewe. Tapi nek jenengan kuwi dhisik nek kepentinganmu, kemudian melakukan amal soleh, ya putus asa. Mari ngrungokne pengajian, fadilai maca Yasin, fadilai maca Tabarok, fadilai maca Waqiah. Loh, niki hanya sekedar untuk motivasi mawon. Woh, maca iki fadilai iso ngene, nggih nyurung tok. Tapi bukan berarti untuk menggantungkan keberhasilanmu pada amal itu tadi.
Paham? Karena nek jenengan menggantungkan hajat panjenengan pada amal panjenengan, kok kecewa. Ki Gusti Allah kadang ngekei, ora kadang. Gusti Allah niku maringi panjenengan bukan apa yang panjenengan karepne, tapi apa sing dibutuhne panjenengan. Paham no mboten? Ya. Dan jenengan umpamane kula niku ya Allah umpamane, wah wong Bu nek ngamalne niki hajate langsung diijabah. Ngamal niki langsung diijabah. Dilalah jenengan hajate enek rondo pengen rabi brondong. Wah jerene kiai kae ngamalne niki mandi. Dilalah Gusti Allah niku nekdir jenengan iki cocoke karo duda sing rada tuwek, expired. Pancen hikmahe ning kono, umpane sing sapa sing umure 100. Pancen jenengan iki kon khidmah, kon ngladeni niku wau. Dadi mari akad ngono wis ngopeni tok. Memang takdire saene ngoten niku, dilalah jenengan iki mang mari maca-maca kuwi mang sing jarene kiai kuwi mang dongane mandi. Beh kok oleh malah ngene, akhire ceklek to. Frustasi to karo amale. Jerene ampuh tibakno kok ngene. Mboten ngoten niku. Jadi ada kalanya ulama atau tokoh menerangkan tentang fadilah suatu amal, keberkahan suatu amal. Ini bukan berarti kemudian kamu menggantungkan hajatmu kuwi mang karo amal kuwi mang. Mboten lho, paham? Karena sedaya keberhasilan dalam hidup kita itu adalah fadlun minallah, anugerah dari Allah, karunia dari Allah. Niku tergantung rahmate Gusti Allah. Kaya maca selawat ngeten niki gerok ngerti gerok. Kaya gerok wit iki lho. Ki gerok rahmate Gusti Allah. Embuh engko muduke embuh arupi rejeki, arupi bojo, arupi anak sing minas solihin, arupi nyambut gawe sing lancar, wis embuh manut Gusti. Tapi jenengan ketika mendapatkan apapun yo panggah kudu ridho. Senajan ora cocok karo ati mudeng no mboten. Nah, nek ngono po enak arep ngaji adoh-adoh ka Solo, adoh-adoh ka Ponorogo, Pekalongan. Ning bis iki mang karo maca Fatihah, muga-muga iso foto karo Gusti Idam, muga-muga iso foto karo Gusti Idam. Dilalah teko nggen ora foto. Ya wis gak apa-apa, berarti urung wayahe. Berarti takdire karo Gusti Allah iki saene pancen ora cethuk sik daripada engko nek cethuk guse nesu. Wis enteng atine, selawatane ora gelo, ngajine ora gelo, ora cethuk ya ora gelo, enteng. Lho wong iki kadang ya ambisi pengen cethuk kula. Kula ndek wingi niku ngaji teng mriki lho, Mbah. Tangga kula niki lho perapatan lho. Mantu Pak Ribut niki mantu Mas Rizal dan Mbak Vika. Perapatan cedhek niki wong kula budal mlaku. Kula ya seneng alhamdulillah. Kula niki jarang-jarang iso nekani tonggo, acarane tonggo ini jarang-jarang. Bukan karena tidak mau, senenge kliwat wong mesti oleh berkat. Kayak aku dingin lali orang becek aku piye. Margono ya geblek iki margono iki ora ngelek niki piye to lali aku malah kelingan iki mang aku. Pak Ribut krungu no iki. Piye iki? Kejadian iki. Lah adate ning desa ngono, adate ning desa. Aku yo mek teko ae, aku yo digugah margono dipacaki yo manut mangkat ngono ae. Ora paham aku, malah kelingan iki mang beh. Ki kadung go berkat loro mulih ditambahi loro neh ndiki. Papat berarti. Beh. Sinau layak mangan kudu sloloten iki. Isin karo Pak Ribut tau. Wonge krungu iki paling. Wong perapatan kene ya mesti krungu. Piye to Margono sing salah Margono. Kudune kan ya disiap nek arep Margono ya. Kudune piye Gus adate ning desa ngene iki ngono bek. Ki biyane ning desa dicateti jenengku renek piye kok. Aduh, amsong urung ngerti tradisine becek awake dhewe iki. Saudara-saudara. Jadi aku isuk mangkat.
jam 8 ngijabi manten. Seneng Pak kula. Seneng kula niku mboten kula ora gaya, ora iso nekani, wah lho Guse ancen ra tau teko. Mboten krana gaya, aku nek longgar awakku waras. Dilalah enjing niku bengung Mas. Dilalah enjing niku acara teng mriku. Dalune niku kula saged tilem. Acara teng Pak Ribut niku dalune dilalah kok iso turu, kok penak iki. Esuk tangi diampiri Margono, bidal Gus ngantuk ora. Mangkat yo. Kula marem iso teko ning acarane tangga kula iki marem. Keranten biasane ora iso teko niku keranten kula ngaji ning luar kota, luar pulau, luar negeri. Nek ra ngono turu ra iso tangi. Krana uripe malik kula Pak Kasat. Hidup saya itu malik. Kalau malam itu kula melek, nek isuk mulai jam 8 ngono kae mangkat turu. Lah kuwi biasane ngantuk dilalah kok paling ya dungane Pak Ribut sak keluarga kuwi. Bengi ngantuk turu. Jam 1 tangi. Jam 1 tangi ndelok HP. Acarane kan isuk to. Cah hadroh ki jam 1 bengi wis mangan ning kono. Wah, ki piye to? Acarane biasa isuk-isuk, cah hadroh bengi kok wis mangan rono. Oh, tibakno teorine cah hadroh ngono ki. Anggere nek wong butuh nanggung mangan 24 jam. Ngundang hadroh pusat guling tenan wong. Jadi acarane jek engko isuk ya, bengi iki cah hadroh wis teko kabeh ning kono. Nyikat sego. Berat iki aku. Sujokno novel cek cilik. Dadi aku iso persiapan ngingoni cah-cah iki. Lah ya cara mantu ya guling tenan pawon carane ngono. Lah mari kuwi aku cakruk karo cah hadroh jam 1. Aku ora iso turu aku. Yo sesuk ngijabi. Kan ya kudu persiapan manten iki jenenge sapa, mahare pira. Takonono, selidikono, bakno ora ngabar-ngabari. Bakno akhire isuk wis arep mangkat ngono dikabari. Niki Gus namine. Oh nggih. Ijabi karo Pak Naib jam 8. Mari kuwi kon mangan aku mulai. Enten tamu karo Pak Sos jagongan jam 10 karo Margono jak budal neh. Nyapono? Jenengan ngaos Gus. Beh, akeh men penggayane. Wis ora apa-apa, mangkat. Teko kono Pak Sabar iki jek nyondro. Manuk emprit, prenjak-prenjak alang-alang wis ngono-ngono kuwi. Sabar dene Pak Sabar iki lho. Heeh, kuwi diem nek kon ngemsi manten demen pol. Dadi ket mulai nggarai wong guyu sampai wong nangis, sampai promosi, sampai apa pinter banget kuwi. Heeh, ketoke demen nek dijak manten ya daripada selawatan ketoke. Heeh. Pokoke nek manten iki jan wah ya Allah ra iso meneng lho. Aku ngrungokne sampai pegel dhewe. Bunyai lho kadang ngrungokne ning MC Pak Sabar nangis-nangis dhewe Bunyai. Nangis-nangis dhewe ngono. No Bu nangis aku pegel karo Pak Sabar bar digawe nangis guyu-guyu dhewe jarene ngono. No nangis-nangis. Ora jelas kok. Lah mantun niku kula munggah jam 12 ya. Pas adan tet zuhur nika kula munggah ngaji. Lah kula ngaji niku masyaallah. Ngaji ning dhuwur panggung ngene iki mantene ning sandingku ngene loro. Lah kok moro-moro enek uwong iki teko mudhuk ka mobil. Bluwayu langsung munggah ning wadi manten iki lho. Ngesot-ngesot ning kono. Ya Allah bisa ketemu kok Pontianak ngono lho. Karo Aceh. Aceh ngendi? Sumatera Utara kono lho, kok Aceh kono lho. Ya Allah kok ketemu Gus Idam dadi munggah pantene mamane ora direken. Dadi aku cek pidato ngene iki orang iki naik ke atas wadi. Wadi manten, Masya Allah ngapunten Pak aku ya ngono. Jadi kabeh guyu ndelok kabeh. Ya Allah, uangnya ambisine pengen cetok aku koyo ngono kuwi. Masya Allah, jenengan riyen ya ngono kuwi. Wah mboten, aja ngono kuwi ya, aja menyerang ngono. Lihat sikon. Lihat sikon. Sampai aku kadang wedi yo moro-moro aku ning kamar karo bojoku enek penyusup ngono ae. Moro-moro enek mbok-mbok mau ketemu Gus Idam ngono ngguling kene. Disergap emak-emak ngene. Ya Allah, tapi nggih ngoten niku. Sing paling penting tiang ngaji utawi tiang majelisan niku gimana dirinya itu mampu lebih baik daripada masa lalunya. Ngoten mawon. Jadi ora usah kok gantung nih sing gandenge sugih apa ora ngono.
Adapun ketika memiliki nikmat, wah iki mungkin keberkahan, iki barokah. Dadi engko gen ora kecewa karo amale. Aku wis tahajudan, aku wis salat hajat kok ngene-ngene ae ngono. Aja ngoten niku, ngoten. Lah mila kula dalu niki pengin nyampekne dhateng panjenengan Pak sedaya. Wonten kitab Tanwirul Qulub karyanipun Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi. Karyanipun Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi. Beliau menyampaikan ada beberapa tanda-tanda tobat kita ketika diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi kaya panjenengan niku nek pengen urip kuwi jane majelisan ning ST iki urip kuwi tambah apik apa ora. Niki kena jenengan tingali saka beberapa hal yang disampaikan Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi niki wau. Kan jenengan ini mriki selain golek ilmu karo golek ridhone Gusti Allah, ya tobat to. Tobat atas masa lalunya yang tidak baik. Leres napa mboten? Nah, nek pancen ngoten niku jenengan cek, jenengan screening. Wa alamatu qabli taubah tadharu fi samaniyati asya. Tanda diterimanya taubat seorang hamba itu dapat dilihat di dalam dirinya ketika bersemayam 8 perkara. Jadi nek wong kuwi pancen ditampa tobaté dening Allah Subhanahu wa taala, di dalam dirinya itu ada 8 perkara yang sudah dia alami, yang sudah dia rasakan. Jadi uang nek tobaté pancen ditampa karo Gusti Allah, nek miturut Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi niku enek 8 hal di dalam dirinya. Napa mawon 8 perkara niku wau. Yang pertama adalah ayyakhafa fi amri lisani. Ayyakhafa fi amri lisani. Dia takut dan berhati-hati dalam urusan lisannya. Orang tersebut sing pomo mbiyen modele wi ngawur, omongane ngalor ngidul gak jelas. Niki mulai ngati-ngati, ayyakhafa fi amri lisani. Fayamna'ahu minal kadbi wal ghibah wa fudulil kalam. Maka dia akan mencegah lisannya dari perbuatan bohong, ghibah maupun perkataan-perkataan yang tidak bermanfaat. Uang niku nek pancen tobaté ditampa dening Gusti Allah, omong niku mulai ngati-ngati, mulai dipikir. Dia mulai menghindari sesuatu yang potensi kadzib. Biyen kan enek to wong iki modele omong sak omongi kudu ngapusi, karo bojone ngapusi, karo anake ngapusi, karo tanggane ngapusi, karo kancane ngapusi. Ngapusi. Nek pancen wong kuwi mang ngajine berhasil, majelisane berhasil, titikake watak-watak tukang ngapusi niki wau mulai suda. Syukur-syukur mari. Terus wong kuwi mang mulai mencegah lisannya dari ghibah. Ngomong nih wong, rasan-rasan, ngumbar aibe wong. Iki aku yurung iso iki. Aku nek renek margono ngono ngrasani margono aku masalah. Wis sadar diri aku iki. Ben bengi aku iki. Kaya margono ra teko ngono tak rasani ning ndi mang wong. Aku ngono, wong nganyelne megelne aku ngono mesti ngrasani aku. Iki aku ya kenek iki aku. Weh, kenek iki. Wa fudulil kalam. Terus wong kuwi mang mulai mencegah lisannya dari perkataan-perkataan yang tidak bermanfaat. Karena nek wong iki omong sing ora manfaat, ora penting. Ora penting, ora nek manfaate, bahkan potensi kemudorotan. Potensi bahaya, potensi adu domba. Lah orang yang tobatnya memang benar-benar diterima oleh Allah, poin yang pertama dia mulai berhati-hati dengan lisannya. Mulane jenengan pirsani piyantun-piyantun ingkang soleh, piyantun-piyantun ingkang solihah niki mesti ngati-ngati. Dari tutur bahasanya mulai berhati-hati, mulai menjaga dan sebagainya.
Lah jenengan majelisan teng mriki niki nek pancen berhasil jenengan kudu luweh tobat, artinya poin yang pertama lisane kudu mulai sae. Gek niki nyedeki riyaya to sesuk. Nyedeki riyaya, wah kowe ngaji ning ST to, apa to asile iki? Wong nggih alhamdulillah pangestunipun. Wis titik-titik Mbak, saiki ngene iki alhamdulillah uripku ayem. Senajan bojone wis mati, senajan apa enek sing bojone ilang, apa enek sing nyapa nggawa garangan. Kula niki wis tenang, atiku ayem dan sebagainya. Lesannya mulai berhati-hati. Sing cara cah nom-nom biyen mulai panggah misah-miso, didik-didik ngelokne wong dan sebagainya, mulai berhati-hati. Lah niki tondo-tondone tiang sing berhasil akan tobatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah nek jenengan iso njaga lesane panjenengan, ini tidak hanya sekedar menjadi poin kebaikan di dalam diri panjenengan, tapi niki iso nyebabi jenengan entuk hadiah saking Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man yadman li ma baina lihyaihi wa ma baina rijlaihi." Barang siapa yang mampu menjaga apa yang ada pada lesannya dan menjaga apa yang ada di antara kedua kakinya, artinya kemaluannya. Sapa wonge sing iso njaga lambe ndure karo lambe ngesore karo lato-latone, wis daripada ra paham, adman lahul jannah, adman lahul jannah, maka aku akan menjamin baginya surga. Jenengan dijamin karo Kanjeng Nabi mlebu surgane Gusti Allah. Kuwi lho, mulane dijogo. Nek iso dhewe tambah tuweki tambah meneng. Ora meneng bar kuwi cangkeme dijahit mboten. Maksudnya ya tambah ngati-ngati, omong sing penting ngene-ngene. Kadang kan enek to tambah tuwek tambah kenyih ngono. Wonge teko. Kudunge ireng apa coklat? Lah. Malah ngacung malahan. Dah. Malah ngacung piye to makmu iki? Paham nggih? Mulakno tambah sepuh, tambah ngati-ngati. Kan enten kadang apa-apa omong, bojone diomongne, anake diomongne, tanggane diomongne, cek ngono. Kadang enek wong cetok aku ngono ora trimo foto. Wah ngomong nih kampanye sak desa. Kula nate mriki ngene terus aku menenge njejal lak rungokne. Lah kok sak jam setengah. Wah ngrungokne tok iki lho luwe. Bah aku ya ngono. Gak penting ngono kuwi aja. Omongi sing penting, sing ngetek. Lah kuwi lho cocok aku. Pangestunipun alhamdulillah nopo hajate nopo plek ngono. Jenengan tuku ning pasar dadak omong, Mbak iki lombok piro Mbak? Brambang piro ngene. Lah ning kono regane ngene tenan. Arep bakule ditapuk cangkeme. Takok brambang lombok apa-apa kok ae. Kabeh kok takokne, barno jek dibandingne karo toko sandinge. Tenan. Engko mesti enek tungkak mumbul iku. Mesti kepongor kuwi. Kuwi mara ning S.E. Margono ngono arep muni ngene. Mbahno niki S.E. pinten? Sing enek uget-ugete niki pinten? Sing enek gotrile niki pinten? Niki ngene. Toa kok. Apa neh model Margono ngono kae. Mesti ngono. Wong aku arep dilemahne karo Margono. Kuwi mesti tenanan. Toa kok wis akeh. Lho ora percaya ngono. Pas Margono ning warung ngene, mara ning warunge takonono ora usah kok tuku. Takonono kabeh. Mari kuwi engko bandingno karo tanggamu, bandingno karo apa tenan. Engko nek apik. Jajalan Margono. Aku wis tau jajal kok. Cara uduk Gusku ngono tenan. Tak lemah nih jerene. Jerene aku dilemahne. Dikapakne dilemahne. Nomor loro tandane tobat ditampa karo Gusti Allah apa? Ayyakhafa fi amri badnih. Ayyakhafa fi amri badnih.
Dia takut dan berhati-hati dalam urusan perutnya. Wong kuwi nek tobaté ditampa Gusti Allah, nek majelisane berhasil, ngajine berhasil, mulai ngati-ngati karo barang sing dilebokne ning wete, orang gragas. Wah, apa dilebokne, buahe tanggane dilebokne. Nemu dhuwit ngono wis ndang dolekne. Sikat, rokoke kancane dudut. Iya toh? Delesak. Berkat jatahe siji njikuk papat. Kaya aku mang. Aduh. Ayah khofa fi amri badnih. Mulai ngati-ngati karo apa sing dilebokne ning weteng. Benar-benar halal, iki haram apa ora, iki hak ya awake dhewe apa ora. Niku tobaté berhasil. Kalau kamu sudah ngaji, kemudian ukuran suksesmu adalah harta, dawur tapi mulai ngawur, mulai geragas, mulai rakus, lah iki bahaya. Ngajimu nyun sewu, dereng berhasil niku. Nek jenengan ngajine berhasil, jenengan ini mulai duwe rasa khosyah, lambene iki mulai ngati-ngati. Sing dilebokne ning wetenge ya mulai diskrining tenan, diskrining kehalalane. Wala hilabannahu illa halalan walau qalilan. Maka dia akan berusaha tidak memasukkan sesuatu ke dalam perutnya kecuali perkara yang halal. Wong niku nek wis ngati-ngati ora pengin nglebokne barang ning wetenge kecuali sing halal. Lah ngoten niku, keranten niki kuncine ayem. Urip ayam, urip toto. Dawuhipun Kanjeng Nabi, kulu jasadin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka neraka lebih pantas untuknya. Itu kata Rasulullah, ngeri banget. Pokok daging sing tumbuh dari sesuatu yang haram, maka orang tersebut pantas menerima neraka. Na'udzubillah min dalik. Allahumma salimna, muga-muga EDKP selamat kan. Gus, jenengan kaya wis paling halal-halal. Ya urung, ya cek belajar. Kula dhewe kan kadang ya gampang dikek-keki cacah ngono kuwi, kei rokok, kei gawan. Aku kan ya ora ngerti rokok kutilan apa ora, ngono ya ora roh. Iya toh? Aku dikei helm apa dikei apa, ngono kan ya ora roh to wi. Ya ora roh kok ngendi ngono ya ora roh. Ning penting aku ora melok ngono. Ora melok. Kaya aku dhewe kan tahu cerita to, biyen cilikanku tahu dijak nyolong semangka margono, nyolong melon. Senajan dosane akeh margono tapi akan ya rodok dosa aku pian. Rodok dosa, tapi panggah akeh sing ngejak. Maksudnya iki AED belajar bareng, ora kok Gus Idam berarti sok suci iki. Apa sampean wis murni mangan halal? Ya mbuh urung patek. Tapi AED ngene iki kan ngaji ngilikne kabeh gitu. Belajar sareng-sareng. Imam Sufyan Ats-Tsauri, ini ulama ahli tasawuf menyampaikan innama tuftahu abwabul ta'ah, innama tuftahu abwabut ta'ah bi aklil halal. Sesungguhnya pintu-pintu ketaatan itu dapat terbuka dengan memakan sesuatu yang halal. Jadi jenengan niku pintu-pintu ketaatan itu dapat terbuka dengan makan yang halal. Gus kula niku ngibadah kok uangel, arep mangkat ngibadah angel. Ngaji kula wis gelem, majelisan wis gelem. Tapi arep salat, ya Allah mek 4 rakaat itu loh. Kok uangel jajal mendemi disudo. Mabuke disudo, sing kena narkoba mandek sik, jajal ngono. Karena semakin terus perkara-perkara haram masuk ke dalam tubuhmu, semakin sulit kamu melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek pengen taat, mendem leren. Mak-mak iki biasane sing haram apa to? Mangan apa to? Mangan apa? Mangan apa? Wah mesti halal ya. Wah kok ya enek lho, wong mesti halal iki lho kok ya enek lho. Wong suci kayak ngene.
Oh, ya ora to, mosok mak-mak mangan jamur letong iki gendeng kok iki lho, dol iki. Iki ya cah kenclong kok iki. Jerene badol mangan jamur letong iki lho nyapo iki. Dadi ngene. Tenan kuwi tenan. Aku mbiyen yo duwe kanca-kanca ngono. Rata-rata tak kon mandeg sik. Akeh to aku kan kerep crita. Kanca-kancaku dolan biyen bocah-bocah sing kena korban miras, kena korban narkoba, kena korban apa. Kaya aku ndingan sampai curhat karo ketua yang menanggulangi orang yang kecanduan itu apa? BNN. Kemarin BNN Kanwil kan ke sini. Piye to Pak? Sekolah ono Pak krana kadang nek wong-wong kadang kecanduan ngene-ngene. Ini aku ora kecanduan apa-apa, mek kecanduan rokok iki lho. Kecanduan rokok. Mulane kon ngurangi, tapi aku yo manut karo dokter aku manut. Gus rokoknya dikurangi. Akhirnya tak kurangi siji-siji. Ya, tapi kan aku manut karo dokter. Aku karo dokter tidak diomongi, Gus, saya ini nasihati jenengan kalau kasih nasihat kan saya juga percaya. Iya gimana dok? Rokoknya dikurangi, siap aku yo ngono. Ning teko omah takok, napa Bah, mesti kan mandek to rokokan enggak? Doktere muni kon ngurangi. Lah jenengan kok panggang rokok? Lah iya tak rongi sitok. Biyen neh ngene iki. Tapi yo mesakne, Pak. Bagi saya orang-orang yang mungkin kena korban miras, narkoba, kamu itu korban. Kalaupun ada yang di sini atau jamaah yang ikut ataupun yang ikut live ini, tak dongakne muga-muga iso mari. Aja didoi, Pak. Aja didoi tapi aja didukung, paham? Aja didoi, jangan dijauhi tapi juga jangan didukung. Aja didoi tapi aja didukung. Maksudnya wong ya dikonconi, diarahne sing apik, tapi aja didukung. Wah, kowe apik nggih ngono kuwi. Wah, jek entek sak gendul, wae 3 gendul no ngono. Aja ngono kuwi. Titik-titik dinasehati. Karena biasanya orang-orang yang terkena seperti itu memang dinasehati rada angel. Karena wis kadung kuwi mang barang haram mlebu kuwi mang. Mulane emosi kadang ya to. Emosi karo bojone moro-moro nesu. Jenengan bojone ya sing sabar aja barno mah. Wah bojoku kok koyo ngene tak operne tombok aja ngono kuwi. Ya wis kuwi takdirmu ya kuwi, langkahmu ya kuwi ya ditambani kalem-kalem ngono lho nggih to. Jak ngaji disuwuk, engko nek wayah kono turu wacana surat Inna Anzalna. Kuwi ping 7 disuwukne ning bon-bonane, muga-muga mari Pak, sampean gak mabukan neh Pak. Muga-muga dadi wong soleh. Kok cek mabuk neh ditambahi Inna Anzalna ping 7, mari kuwi ditambahi neh ayat kursi ping 3. Kok panggah malah tambah nemen, wacana talqin. Man rabbuka. Sapa pangeranmu? Bah, no Bah. Ganteng Abah Rohmawani cocok aku. Abah Rohmawani bagus, duitnya akeh. Rokoknya teko Lampung barang diknya Abah Rohmawani. Karo Kalteng, Rastil, karo Bosini. Rastil sitok apa? Oh janda bot. Waris obah teng mriko obah rokok jenengan. Josjis Kalteng. Rokok Abah Rohmawani ya teko Kalteng kono. Mulane kan aku rapi nak arep mandeg rokokan. Koncoku bakul rokok. Kena iki alasan bah. Nomor 3, tandane tobaté ditampa karo Gusti Allah napa? Ayya khaufa fi amri basori. Dia takut dan berhati-hati dengan urusan penglihatannya. Nyawangi malih sesuatu yang memang benar-benar tidak menjauhkan dirinya kepada Allah. Ora gampang cililak-cililik ngono lho. Mulai ngati-ngati ngono nyawang. Mulai ngati-ngati. Kaya aku mulakno demen nyawang jamaahku krana tuwek-tuwek. Ora nafsu blas ngono. Malah keplok-keplok lho. Piye? Makmu lho. Piye?
ayyakhafa fi amri basori. Wong kuwi mang mulai hati-hati dengan penglihatannya. Fala yang dulu ilal haram wala ila dunya bi aini rogbah. Maka dia akan berusaha tidak melihat perkara-perkara yang diharamkan dan dia berusaha tidak melihat dunia dengan pandangan penuh kecintaan. Terus wong kuwi ora gampang nyawang apa sing diharamne Gusti Allah, terus nyawang dunya iki ora dilebokne ati nemen-nemen. Tidak penuh dengan kecintaan. Walaupun dhek umpamane pengen kaya cacah ngono kuwi mari Samsung pengen iPhone ya wis sekedar pengen ngono, tapi ora terlalu dilebokne, ora dadi sampai ndadekne hubud dunya. Lah niki kan bahaya. Wis oh ya. Poh kok sampean iso biasa nyawang dunya biasa. Poh kuwi istimewa. Selamat tenan berarti. Enek wong ayu, enek omah apik, enek mobil apik. Biasa, wah apik, ya ngono. Terus tapi barno ya ora dilebokne ati, ora kok pikir. Nek jenengan kan kadang kok pikir, cor-coran dilebokne sirah, pondasine tanggane dilebokne sirah, ya ngeluh, saudara-saudara. Tapi aku mek ngejekne lho iki, ya angel panjenengan ngono kuwi. Wong kadang aku roh trail apik ngono ya milik jian. Kene padahal wis duwe, aku wis duwe ngono ya. Trail kan akhir-akhir iki hobi ngetrail. Ora trail apa iki KTM tekku kan dua tak tekku. Ndik ngiruh 4 tak ngono ning ati ya rada pengin ngono. Bareng aku teko omah jek mikir beh. Jek kedonyan aku iki piye iki. Tapi yo jek enom bene. Ngono. Setan iki kadang bisiki ngono iki lho setan iki. Pewegel karo setan ya. Panggene ya ancae ya. Lah akhirnya tak duk neh, ora usah tuku nyilih Kaji Mustofa ya. Aku ya ngono ae. Cik pinjam cik, aku ya ngono. Nek pengen akhirnya wis ngono kuwi. Anjen ya angel. Ade kudu terus belajar, terus melawan hawa nafsu kita. Kena dhewe iki dadi wong ora rakus akan dunia. Ya iki salah satu pentingnya ngaji kan ngeten iki. Ngeten iki kan nek dhewe wayem to. Ngeten iki jenengan ra kudu nggih klambi sing apik, kudung sing apik. Ora kudu nggih jam tangan, ora kudu nggih sarung sing apik. Ning kene kan maksimal sarung Gusikdam series wis wah. Jos jis. Lho presiden sak donya nggawe kuwi kok, Pak. Lah iya wong angel meteng lho nggawe kuwi tenan. Lho ndiki iya to. Ndiki enek ngono kuwi to ndiki sowan. Saya itu beli sarung Gusikdam, anak saya itu enggak bisa hamil 7 tahun gak iso meteng tuku sarung Gusikdam lho wis dijapani Pak daripada tuku-tuku obat kuat iki wah sarung ana sarung kuwi lho wiket tisuk sampai bengi ngene domongi ra percaya ya wis tak ngene dhewe lah kuwi nek jarang ning omah tapi delok anakku ya loro ses to. Lah, piye? Ae dhewe singgol bacok. Kanjeng Nabi dawuh man tarokan nadratan lillah barang siapa meninggalkan pandangan yang haram karena Allah abdalahumullahu halawatan tajiduha fi qalbi. Maka Allah akan menggantinya dengan manisnya keimanan di dalam hatinya. Uang ini iso njogo pandangane karena Allah Subhanahu wa taala wis nyawang-nyawang sing diharamne Gusti Allah karo nyawang-nyawang sing garai ambisi donya wong kuwi iso njaga pandangane kuwi biasa ae ngono lho maksude jenengan tenang ae ngono lho ora gubuh ora apa abdalahullahu halawatan tajiduha fi qalbi maka Allah akan menggantinya dengan manisnya keimanan di dalam hati manisnya keimanan yang jerone ati. Iki nek cara uang ngono ya kaya mbah-yai sepuh ngono lho. Mbah-yai sepuh ngoten keimanane wis kuat to, Pak. Wis hobine wis mek ngaji ngibadah. Hiburane paling mudang putu kan ngono kuwi. Nek ade kan kaken hiburan. Sing ngetril lah, sing ninja lah. Kaya aku sing menyamar dadi CEO. Sekaken hiburan aku wis dongakno apik ya. Al ainu
Babul qalbi, mata adalah pintu hati. Famadakhala minha wasala ilal qalbi. Apa yang masuk darinya akan sampai ke hati. Nyapa to kok kudu njaga mripati nyapa? Krana al ain menika babul qalbi. Mripat niku lawange ati. Apa sing kok sawang iki iso potensi mlebu ning jerone ati. Tapi kan ya tenanan nyun sewu. Nyun sewu nggih niki nek enek yen ngerti lare-lare sing tunanetra gak iso nyawang. Biasane kan malah canggih-canggih to. Terus atine iki malah istimewa. Loh, apa to mau mikir jenengan? Ae dhewe sing melek biar iso nyawang barang-barang ini. Piano kadang ra iso. Mijet yo ra iso, jahit yo ra iso. Lah sing tunanetra kuwi lho. Kuwi gitar enek sing iso, piano iso. Apal Quran, nyun sewu, Gus Ilham Pasuruan yang biasanya kesini, suarane josi sapa? Piye Pak? Ora roh barang-barang atine resik kok. Mulakno pomo selawatan ati horeg. Lah Gus Idam kadung roh barang-barang, roh tril barang kuwi mang. Aku selawatan jenengan malah guyu cekakaan. Krana suarane kok graji mesin. Iya. Kadung piye ya kene teh. Kadang moro-moro gendeng ninja, gendeng apa ngono teh. Tapi yo penak lho montorani kadang. Penak. Tas dadi jawane. Kula masih kecilik hiburan kula otomotif ngono kuwi. Padha karo Abah Romawan iki kan sampai nekakne pembalap keng Australia bareng ya, Bayo. Kula niku cara saiki kan ngurusi majelis, dadi pembalap sirkuit, Bah. Joki mestian. Tapi nek saiki jalan raga iki ya ceblok kuwi malahan. Heeh. Ya Abah Romawan iki trail sembarang kali kaken hobi ae dhewe. Tapi ora apa-apa, hobi selagi hobi itu tidak menjauhkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku mboten masalah. Kaya jenengan ibu-ibu ya ngono, nek iso hobine iki sing sae. Pomo senam, klambine aja ngapret. Krana welute wetenge ya wis ra karu-karuan lho. Kuwi ngrusak pemandangan ngono lho. Mecotot kabeh. Kuwi sing nyawang ora seneng malah budrek ngono lho. Paham? Klambine sing longgar ae, ngoten lho nggih. Heeh, roke iki sing longgar. Fitness boleh. Ning pomo di video ya aja nuduhne aurat. Mare aurate ya wis nglembreh kabeh. Malah. Lho. Nyapa guyu iki. Wis diomongi ngono pisan ae, dadi gen ora dilakoni ngono lho. Kadang kok kepeden ngono ya repot. Ayah khofa fi amri yadih. Uang niku nek tobaté ditampa, dia mulai berhati-hati dalam urusan tangannya. Tangannya ora jahil, ora gampang nyilakani wong. Karena wong kan ya enek to tangane iki jahil ae. Titik-titik ngetik ning Facebook ngelokne wong. Ngono kae paling ya bocah-bocah sing jaga pandangane ngono. Wong-wong ngapunten kaya adik-adik sing duwe kekurangan memang malah kadang ra aneh-aneh ya. Kan ya ora roh apa-apa, ora roh berita apa malah resik ngono lho. Ngaji, Gus Ilham hafal Quran ya. Masya Allah, luar biasa. Dae dhewe apa iki? Al-Baqarah alif lam mim tok. Alif lam mim sampun ngono. Fala yamuddaha ilal haram. Terus wong kuwi mang jaga agar tangannya ini tidak mengelurkan dalam perkara-perkara yang haram. Wa inna ma yamuddaha ila ma fihi ta'ah. Akan tetapi dia akan mengulurkan tangannya dalam ketaatan kepada Allah. Tangane iki mang gampang sedekah. Ya kaya Abah Romawan iki mang tas teko moro-moro Gus niki. Napa, Bah? Biasane damel jamaah ngono. Entengan kok. Aku yo pengin jane nek dadi wong sugih loman ngono kuwi. Masyaallah tabarakallah. Ya hair. Badal iki lho nyapo. Ya badal gampang ngomong ora penting Mas aku badal iki. Gek aku ya ketularan piye. Salah golongan aku ketoke.
Wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Awake dhewe iki aja saling tolong-menolong dalam dosa dan permusuhan. Awake dhewe kudu njaga tangane awake dhewe. Aja gampang tulung-tulungan dalam perkara sing elek. Ngapunten cara saiki ya dadi buzzer untuk menjatuhkan orang lain, buzzer untuk menjelek-jelekkan orang lain. Berarti nek jenengan jek ngono kuwi tanganmu iki kok jek bergerak dalam hal yang buruk, berarti tobatmu iki urung ditampa Gusti Allah. Tangan iki gunakno ning perkara sing manfaat, sing nyedhek ning jenengan ning Gusti Allah. Iki yo mek ngaji lho ya. Aku dhewe iki yo urung apik. Urung apik. Belajar bareng-bareng. Nomor 5 napa? Ayyakhafa fi amri qadamai. Dia takut dan berhati-hati dengan urusan kedua telapak kakinya. Cara mlaku ki ora mlaku ning barang-barang atau perkara-perkara daerah-daerah yang memang membahayakan dirinya, yang berpotensi menjauhkan dirinya kepada Allah. Fala yamsiya bihima fi maksiatillahi taala. Maka dia akan berusaha tidak melangkahkan kakinya dalam bermaksiat kepada Allah. Wa innama yamsi bihima fi taatillah. Terus dhek iki mau mlaku selalu mengarah untuk taat kepada Allah, mlakune ning majelisan. Mlakune kuwi mang ning masjid, ning pasar iki mang ya blanja krana belanjane keluarga. Pokoke mlakune ning perkara apik, ora kok mlakune ngapusi bojone mlaku ning karaokenan. Ngapusi bojone pamite yasinan tibakno hibah akbar, rasan-rasan dan sebagainya. Wis ora usah tersinggung wong yo ngaji macane. Guse yo mek macane tok. Aja nesu. Sing rasan-rasan wonge teko. Biasane kudu ngireng karo coklat. Nomor 6 ayyakhafa fi amri qalbi. Dia takut dan berhati-hati dengan urusan hatinya. Lah iki sing angel. Wong nek pancen tobat wis berhasil, atine iki mang ora gampang mikir elek, ora gampang hasud. Ora gampang nyimpul nih perkara sing urung dingerteni tenanan. Ora gampang batin renorno. Kaya awake dhewe iki kan saiki cobane awake dhewe apa to? Roh apa-apa iki batin. Roh wong sugih ngono. Langsung batin. Paling oleh demit kok Gunung Kawi. Wah. Roh wong ayu ning dalan ngono. Krana padha wedoke, ngene ning ati wis batin. Ketoke ayune ra natural kae. Ketoke ngene, ketoke ngene, ketoke ngene. Ana wong rabi ngono lho, iki wis batin, meteng dhisik apa ora kae. Lah. Ati sing ngono kuwi ndang dilaki ngono lho. Ati ngono ndang dilaki. Pikiri wong wis ora usah mikir norno, mikir sing positif, sing enteng. Sir nyapo apik ndang lakonono apik wis ora usah mikir norno. Lah, tobatnya seseorang yang berhasil yang nomor 6, dia mampu menjaga hatinya. Berhati-hati dengan urusan hatinya, ayyakhafa fi amri qalbi. Fayukhrija minul adawah wal baghdha wa hasadal ikhwan. Maka dia berusaha mengeluarkan dari hatinya sifat permusuhan, kebencian dan kedengkian terhadap orang lain. Wa yudkhila fihi an-nasihah wasafaqah 'alal muslim. Dan dia masukkan di dalam hatinya nasihat dan kasih sayang terhadap sama muslim. Terus wong kuwi mang saling ngelikne, ora mikir elek. Atine iki dilaki, kuwi wangel kuwi ya. Lah Gus, carane ngondisikan ati niku pripun? Nek Imam Ghazali ndawuhaken, ati niku kudu nyangkei panganan. Dene ora gampang mikir norno iki gak ana panganan. Panganane ati niku napa? Inna huda al-qalbi al-ilmu wal hikmah. Panganane ati niku ngilmu karo hikmah. Ngaji, ya ta? Ngaji karo hikmah. Ya hikmahe kumpul wong soleh, hikmahe ngaji, hikmahe sholawat. Nah, kaya nyuwun sewu, jenengan ngaji ngeten iki. Berapa jam insyaallah mulai bar maghrib sampai niki wau jenengan ora duwe pikiran renorno to? Krana ngrungokne sholawat karo ngantuk, ngrungokne kula ngeten iki ya karo ngowoh-ngowoh, mantuk-mantuk mbuh paham mbuh ora. Akhire ora kober to? Atine elek. Berarti panganane ati ngilmu karo hikmah. Mulane kok jenengan ya Allah atiku kok gampang ngene, karo bojo ngene, karo dulur ngene, karo tangga ngene, karo nganu. Ndang golek pengajian, ana pengajian ndang teko.
Ana kumpul-kumpul wong soleh, kumpul-kumpul wong apik, deres semaan Al-Qur'an ndang teko. Nek pikirane positif. Wong nek atine positif, insyaallah ya sehat. Nyambut gawe penak ngibadah ya kusuk. Nek atine kemrungsung, wis pikirane elek engko. Sanuke ya ora. Jatukno, wis kesel. Wong nek atine reget elek kuwi arep wong liya apik, arep wong liya ki ya mulyakne wong kuwi mang ya ora bakal krasa. Wis panggah ngono ae. Wonten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku Kanjeng Nabi niku bertanya kepada seorang laki-laki yang masuk surga. Apa sebab engkau bisa masuk ke surga? Jadi ana wong lanang ditanglet kali Kanjeng Nabi. Ana kowe nyapa kok iso mlebu surga? Terus akhirnya laki-laki itu menjawab, ana la aghillu fi qalbi li ahadin minal muslimin. Karena saya tidak menyimpan kedengkian terhadap seorang muslim pun. Aku yo ora tahu nyimpen benci karo wong muslim sitok ae aku wis gak tahu. Jadi enek wong kuwi mlebu surga sebabe ora tahu pegel karo wong. Ora koyake dhewe titik pegel. Antri ning mebakul ngono diserobot wong ngono wis wegel, nyapa pegel. Numpak mobil disalip wong ngono wis wegel. Dalan jek ombo ngono enek wong nyalip ngono wis kok idoni ngono. Aku nyapa kok muni ngono, biyen cilikanku ya ngono. Wis ngedim-ngedim ngono, apa wegel lak pikir saiki nyapa ngono. Kadang ngono kuwi to wong iki ngono kuwi. Ayyakhafa bi amri sam'ihi. Terus dia takut dan hati-hati dengan urusan pendengarannya. Sing dirungokne iki mesti disaring sik. Ora kok apa-apa iki dirungokne ditompo wadulane wong. Mulane ning Quran jenengan dipun elekne to, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Wong-wong sing beriman nek teko ning awakmu wong fasik iki ya wong sing ra kena dipercaya, tukang gedosa iki lho. Tukang ngapusi kuwi lho. Iki jenengan aja langsung percaya, tabayun sik. Kadang iki enek suatu rumah tangga atau suatu perkumpulan, iki wis apik, iki bianan wong fasik teko, tukang adu-adu, tukang nyapo kan ngono iki lho. Lah iki aja langsung dipercaya, sik tabayun sik, genahe piye, mang piye, anu ngono. Ora kok apa-apa enek berita iki langsung ditampa kabeh. Fala yasma'a ilal haq. Berusaha tidak mendengarkan sesuatu kecuali sesuatu yang benar-benar hak, sesuatu yang benar-benar ya bener tenan, baik tenan. Alladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsanahu. Ulaikal ladzina hadahumullah. Orang-orang yang mendengarkan perkataan lalu mengikuti yang paling baik, mereka itulah adalah orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenengan sing krungu swara-swara apa, tapi kok jenengan ini milih perkara sing paling apik, jenengan niku ciri-cirine wong sing entuk petunjuk saka Gusti Allah. Tapi nek jenengan diomongi wong krungu swara apa, melok rono, melok rene, melok rono, moncat mancit ngono kuwi. Lah niki wong sesat. Nomor 8 apa? Ayyakhafa fi amri taatih. Dia takut dan berhati-hati dengan urusan ketaatannya. Malah dikondisikan ketaatannya ning Gusti Allah. Wa ja'alaha khalisatan liwajillahi ta'ala. Ia berusaha menjadikan ketaatannya murni karena agar mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. Dhek ora bangga karo ketaatane, tapi ketaatan kuwi mang murni dingge golek ridhone Gusti Allah. Lah ketika di dalam dirinya ada 8 hal niki, ini semua akan menjadi bukti bahwasanya tobatnya benar-benar diterima oleh Allah. Lah nek wong kuwi mang tobaté ditampa Gusti Allah, insyaallah wong kuwi slamet dunya akhirat ngoten. Lah ngaji ning kene iki urusane ora masalah jenengan engko oleh apa-apa piye, sesuk oleh apa-apa piye. Tapi piye carane jenengan iso tambah tobat, uripe tambah apik, termasuk kula ngoten lho nggih. Ya belajar bareng-bareng nggih. Mulakno Sabilu Tobah ini jadikan rumah kedua kita, dijogo bareng-bareng.
Kula nggih belajar, jenengan nggih belajar. Tapi ketika kita itu kompak, rukun, perkumpulan kita tidak bisa dihancurkan siapapun, al jamaatu rahmah. Perkumpulan ini akan menurunkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mulakno ngaji langsung lingguh teng mriki kalih mek gur ning omah nggih siji. Rasane beda napa mboten? Krana nek jenengan nglumpuk kok maca selawat ngeten iki, rahmate Gusti Allah mudhuk kabeh. Woh iki nek sing utange angel, woh iki nek sing ngene langsung ditembaki malaikat kon dhuwur. Cles. Mulane kadang malih penak ngono. Pun wallahu alam bisawab. Jenengan sing udung coklat omahe ngendi? Pekalongan. Iki Solo kabeh. Surabaya, Pare, Magetan ora mempan. Ning dukun Ngawi ora mempan. Kediri, Bali, piye? Sopo? Stroke, terus mana Pak nganu lagi Pak Agus, Pak siapa? Pak Mat, piye Pak Mat piye? Jiji Pak Mat piye arep cerita apa iki? Dua kintal apa? Oh, tak kira nggawa apa, kaget aku. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau winginane niku kula semerep SM napa niku statusé mbak kula lek mas kula kandung niku sakit teng Bayangkara. Bayangkara Kediri. Nggih. Bareng ngoten kula kalih mejak kula Mbak Yu kandung, ayo Mbak diparani Mbak. Naruh kamare engko ditakok-takok Mbak. Ngoten nggih. Dinten napa niku? Malam Jumat kalau ngene. Bareng ngoten niku kula betakaken toya saking mriki. Biasane ngaos-ngaos ngeten iki sareng-sareng. Bareng ngoten kula sajari kok nangis saya mbrebes kula nggih bingung. Wis Mas sampean nombe titik kayak gelas. Barono sampean share-sharein di sing loro, kula kan ngoten. Lah bareng ngoten kok mboten semalepi mungele mati separuh kok langsung saras to Gus. Ya Allah. Stroke mati separuh. Abahku mbiyen ngono kuwi. Kiri apa kanan? Kiri apa kanan, Mas? Kanan, Gus. Langsung mari kuwi waras. Nggih, bareng ngoten niku lho mboten percados Gus, kok wis mulih. Mat alhamdulillah Masmu wis mulih ngoten to. Berarti teng rumah sakit pinten dinten Pak Mat? Wirang dina Mas sampean? 8 hari. 8 hari teng rumah sakit. Wah, mati separuh iki kan stroke nanti mireng to jenengan. Abah kula riyen ngoten. Bareng ngoten niku diparingi niku kula mboten percados lek pun beto mantuk, kula muruki. Lah niki. Bareng ngoten kula terak rasane piye Mas? Mari mokae banyu ngene Gusti kuwi rasane kaya nek setrume Mat. Setrume piye? Treces ya Allah, alhamdulillah. Gila ngeri Pak. Gila Ci, ngeri Ci. Piye Ci? Bareng ngoten kula muruki, Mas ben mundak sehat Mas sampean marahi ning pusat. Niki wau tumut kiat niki wau. Alhamdulillah niki dhewe mlaku tasik gleyar teng jeding niki lho. Dituntun lho Pak Mat nek ning jeding bahaya. Dan niki kalih jenengan Dede Pak. Umure jek pira to? Mboten napa jenengane Pak Mat isin paling. Umur 56. Oh jek iso terus sehat niku. Dede berjemur. Nggih, Gus. Ampun malas terus mlaku-mlaku, dilawan terus. Mungkin nek tambah malas bahaya. Ngimpun dinten ya Dede, Bang. Nggih, sehat mengke berjemur, jalan-jalan, terus pikirannya positif enteng, tiga enteng dilepas kabeh sing abot-abot. Ngendikane tasik kedal ya Gus niki. Titik niku. Nggih. Engko ditambahi nggo banyune to Pak Mat. Nggih, Bang. Dibuka engko wayah ndonga sampai ndonga. Iki Simtudurari jos tenan ses. Pusat langsung. ACC. Adik kandung niki nggih sakit kanker payudara, Gus. Tapi dereng mantun. Dereng mantun. Mugi-mugi enggak sehat. Bu Hana mbiyen mari kok. Digluwantor banyu selawat iki. Ses tenan wi.
Duh aku sing ampuh ya krana jamaah wakeh sing teko iki lho. Engko nek dikira aku ampuh engko wedi karo aku. Kene yo biasa kancane Abah Romawan iki. Pun ngoten Pak Mat gak ana kenek nganu niki. Enek sarunge ora? Gak ana sarung sing Gus Ikdam series. Nggih kemulan tambah sehat engko. Wah sesuk wis melayu. Omong saiki kedal to. Wes sesuk kaya wartawan. Wang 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 wang. Kalih Tenggo, Pak Rusli Tenggo. Jaket kulit idang. Terus nganu. Jenengan wis ngunjuk angkung kuwi. Pun Dereng, Gus. tuku iki ditukakne Abah Romawan iki. Oh, nggih. Nggih tuku gen sehat. Nggih. Tukakne Abah Romawan. Nggih mboten ana obah nggih. Kayak hitungno 3 juta nek ra kleru. 3 juta oleh loro paling. Tukakne Abah Romawan. Lah derek ini mboten percaya Gus. Lek niki dewa tumpet ngaji teng pusat. Lah wong bocahnya wong ning rumah sakit to, wehab ngoten. Dulure ora percaya. Nggih dulur IPW saking seteri. Tapi Niki dewa kan video. Nek mboten kiat njen matur Pak Mat mulih dhisik gak apa-apa. Bebas kaya wong sekolah ngono lho. Niki dewa di video iki lho aku ning pusat tenan lho, melok adikku ngoten deh. Ya Allah. Jangan bimbing Pak Mat kon mlaku-mlaku. Panas PP. Caring. Kali benjing golekno obat angkung wi obate tiyang stroke niku. Nggih. Niki diparingi arto 3 juta oleh Abah Romawan. Nggih, alhamdulillah. Jangan matur suwun kali Abah Romawan nggih. Nggih. Matur nuwun Abah Romawan, mugi-mugi sehat selalu nggih. Amin. Amin. Ah, nang peti sarung. Ki Pak Mat wis tau oleh, engko wehno masmu kabeh Pak Mat. Nggih, Gus. Nek wafer tenggune jenengan njaluk ra apa-apa. Nggih. Gitu Pak. Weh, gedebleh. Mari umroh. Mari umroh. Iki sesuk Juli ya umroh umroh malih ya Pak ya. Ketemu di sana ya. Rastel. Matur nembah nuwun Gus. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya dikembalikan saja. Niku Pak Mat. Mas Fauji. Lah kok tersinggung kok ditanya nesu ora? Penyanyi hadroh. Baru SMA. Beratnya berapa? Enggak ditimbang. Lah kok jenengan rong kental iki piye to? Ijen engko tersinggung, engko dikei hadiah. Gak nesu. Oh, coba itu dari Solo itu. Oh, pertama. Jenengan Bu sinten lali aku. Bundari. Dari Harti. Darni. Pun cetok novel. 3 tahun baru ketemu sekali karo novel. Wis marem. Gek novel ngono iki piye cetuk jenengan? Disayang gelem. Wah. Jangan wacakne apa wi. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Kak? Ayu, Masih SMA? sudah lulus tahun Lulus SMA. kemarin. Nggih. Ini pertama kali ke sini. Jawa, Solonya mana? Karangpandan. Oh, Karangpandan. Lah, ini kok ikut dipaksa, diajak? Enggak, Pak, ikut ke sini. Memang ikut ke Ada- sini. nggih. Lah katanya kok ada aku ya ra penak lho nakok nih. Katanya Ya, kok apa itu? Berat badannya luar biasa nggih. Nggih, Pak. Berapa kilo? Terakhir 110 atau 11 gitu, Pak. Ngono jenenge jenengan rong kental. 110, 111. Nggih.
Lah jenengan duduk kayak gini nggak capek? Digolekne sendenan ning pinggire lho. Mboten, Pak. Kalau capek senden teng pinggire. Nggih. Piye niku lingguh sendenan apa jenengan? Mboten senden, Pak, nggih sami kalih rencang-rencang. Ambruk ning me kancane ngene ambruk. Lah wingi bahaya. Nganu, tapi nyaman. Nggih. Sehat toh? Alhamdulillah sehat, Pak. Oh, berarti masih 20 tahun. Masih 20 tahun. 19. 19, 111. Wah. Falah iya semono falah. Sakliting. Olahraga nggih. Nggih. Tasik perawan kok. Nggih, olahraga, fisik. Fisik. Niki tak kei anu sambel kacang. Sambel pecel. Iki lho, nek sapa iki? Gak. Iki sambel lho. Sambel pecel imama, vokal hadroh iki lho. Nggih. Niki isuk karo sore. Sambel pecel imama. Ya sambel pecel iki tok. Nganu, nek mangan tapi ora usah dikek sego karo kulupan, karo capar. Mangan sayur kuwi bayem karo capar, isuk sore tok. Wis niku. Pengen cilik mboten awake. Purun, Pak. Iki mangan sambel pecel imama, kayak ono telu wae. Mengke nek enek menurun berat badane, lho kuwi rumus kok aku ora pernah gagal lho. Kene kok langsung pusat tok. Jadi enggak usah mangan sego isu. Tapi nopo wareg kok Gus jajalan iki sambele mareki kok. Hei kulupan, pokok kulupane ora sak trek. Kulupan capar. Isuk karo sore. Ora bene mesakne lho. Iki ya kudu dipikir bareng jamaah ae dhewe kok piye to. Isuk karo sore. Wis niku ora usah dikeki sego. Wingko entek telu kuwi poh. Moro-moro rene ngono luwang sing mak-maki kaget. Pangkling bobote 40. 40 kilo tibakno tase. Nggih, paringi kudung. Kudunge kok meso kuwi. Acana, Scraft. Iya Ilham Imama, bisnise Ilham Imama. Yang dungane lancar. Nggih, wonten Nek butuh sambel pecel iki kirim internasional iso. Iki kirim ning Cina sak kontainer. Sambel pecel. Kali sarung sahabat series. Sangoni ya. Sangoni dari Daitur travel saya umroh besok bulan Juli. Ngene sangune engko didum sak grup nggih ngopi ning rest area apa nggih mangan apa. Nggih, Gus, matur suwun. Nggih. Kula ngapunten lho nakoni ngoten sing ngongkon ibu-ibu iki lho. Mboten napa-napa, Gus. Kok ra keju ya linggo. Jenengan senden lho, Bu, kayak ana dalan to, Bu, mesakne gen senden. Ampun mboten sah, ampun. Ampun. Digolekne kursi ngeten iki nggih. Mboten sah. Ampun. Abot lho kuwi. Pokoke imbang piye ora ngrasakne jenengan. Abot lho kuwi ngawut ae. 100 sok jerene wong-wong imbang piye to iki. Karepe dhewe. Keju mesakne lho. Pipine Matur suwun nggih, Gus. Nggih. Mugi-mugi nggih sehat selalu, doa terbaik. Mikir ketok cuwilik. Sehat-sehat, jo nesu lho nggih. Mboten, Gus, mboten. Mek takok kok, Mang, mek takok. Nggih. Jo nesu, aku nesu sampe karo aku. Olahraga dibimbing Bu, nyanjak mlaku-mlaku ngono lho, isuk. Dilikne, mayo mangan pecel ngono. Dan jenengan ngejak rene tanggung jawab. Sing anu ndi iki? Pekalongan iki coklat perwakilane ndi? Sing rondo ra enek. Pekalongan lah perwakilan niki enek sing i sandingmu Mbak. Nah. Kaltim. Poh. Pekalongan.
Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Ibu Hartuti Dari? dari Desa Duet, Kecamatan Bojong, Kabupaten Pekalongan. Pekalongan. Bukan wilayah Badik-Badik, bukan? Ya wilayah, Oh, daerah situ. iya. Berapa orang Bu Tuti? Satu bis. Satu bis. Iya. Nyampe sini jam berapa tadi? Tadi jam 6:30. Pagi. Ya. Berangkatnya jam 9 malam. Jadi mulai 7 pagi bah sudah di sini. Nggih. Hah? Ya Kapling Allah. dulu di sini. Loh, sudah berapa kali toh Bu Tuti datang ke sini? Ini baru sekali. Masya Allah. Lah kenapa kok pagi-pagi sudah datang? Biar di depan di sini, Gus. Masya Allah. Ngapunten nggih, ngapunten. Nggih, mboten. Tapi saya lihat tadi mengikuti kegiatan semua. Wakian ngikuti, tahlilan ngikuti nggih. Nggih ngoten lho, ayu-ayu pinter. Pinter. Ngoten, dadi aja kemrecek, kayak kadang wayah wakian kemrecek, kayak panggang ngurusi bontrotan. Jadi yo ngaji, mengke bar maghrib tahlilan, ngoten. Ini jamaah napa Bu Tuti? Niki jamaah Al-Hidayah. Al-Hidayah, Pengajian Al-Hidayah. rutinan mingguan. Nggih. Masya Setiap Allah. hari Kamis. Setelah dari sini kemana? Dari sini besok insya Allah ke makam Gus Dur. Ya Allah, wah zaroh, tok Nggih. ijen, tiang-tiang mulya. Kula njangan dongakne sehat nggih. Nggih. Ngapunten ingkang kathah lho, ngenteni sampai jam 7 ngoten niku mboten keju. Mboten Gus. Nah, ngapling dulu terus Jalan-jalan. jalan-jalan ke makamnya Pak Karno. Oh ngoten, nggih nggih nggih. Ngapunten menawi teng mriki enten lepate ngapunten. Pun seneng ngeten iki. Nggih, senang bahagia. Ya Allah, iki lho nyenengne wong wis ganjaran, kei sarung. Wafer ae iki ketoke seneng wafer iki. Tinggu, Nggih. wafer tinggu. Sarung Gus Idam, series kena Giriyaya bojone mengke. Karo apa? Sangu. Sangu ini ada dari Pak Edi Caruban. Niki mungkin damel sak grup sangu dari Pak Edi. Nggih. Damel jajan. Nggih. Nggih. Matur suwun Gus. Sami-sami. Mugi-mugi selalu sehat ya Gus. Nggih, amin. Berkah umur, berkah rezeki. Nggih, mugi-mugi majelis jenengan nggih istiqomah. Amin ya Allah, amin. Barokah, nggih. Nggih. Ngapunten nggih Bu. Pun cekap. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya dikembalikan di Mas Fauzi saja itu, lunglungan. Lah. Pun dikembalikan mawon. Tadi kaya enek Rembang bareng ya. Hah? Lampung Barat. Lampung Barat berarti daerah mana? Liwa. Lampung Timur, ini Kaltim, Samarinda. Balikpapan. Ini tadi Magetan, ini Pak Polisi. Mana? Jambi. Jambi? Masuk Jambi tenan? Jauh loh ya. Berangkat dari Jambi apa dari Pondok? Belakang enggak ada laki-laki. Dari mana Pak? Kotak-kotak? Tangerang Gus. Oh Tangerang, coba Tangerang dulu. Tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Joni Harjito. Mas Joni. Wah, ning kene nek pemain pencak jenenge Joni Hunter. Pak Joni Harjito, rumahnya mana? Kalau Blitarnya sebenarnya Pakunden. Terus. Terus domisili di Tangerang sudah 33 tahun, Gus. Oh, keluarga di sana. Iya, anak. Usaha di sana. Ya sawahnya ya kadang di mana-mana, Gus. Jadi Loh, kerjanya apa? kerjanya bikin mesin, Gus. Mesin rokok. Iya,
bikin konveyor. Konveyor rokok enten Bah? Oh, ngudeg mbako. Nggih, blending, selo, ngenten. Oh, ngoten. Nggih. Panggilannya Pak sinten tadi? Joni Harjito. Oh, Pak Joni. Nggih. Sama siapa ke sini Pak Jon? Kebetulan sama tetangga. Tetangga yang Kunden apa yang Tangerang? Tetangga Kunden. Saya kesininya sendiri. Sudah berapa hari di Blitar? Baru berangkat hari Selasa. Selasa, Sai, Kemis. Berarti pertama kali ke sini? Sudah 2 kali, kebenaran yang pertama pas lebaran, alhamdulillah langsung ketemu Gus Loh, Idam. ketemu saya? Iya, Di fotonya mana? masih ada di situ pas pulang umroh ketemu sama bareng sama itu Siapa? yang punya Al-Bajah itu Gus. Oh, Buya Yahya. Iya, ya, bareng persis. Oh, nggih. Sarung Terus Burah Yahya. jenengan kok tertarik kembali ke sini lagi? Kenapa kayak gitu Pak Jon? Jadi- Jauh-jauh dari itu. Jujur aja hiburan saya itu kalau saya kerjakan desain Gus. Jadi setiap malam itu kalau kerja yang ngikutin hiburannya sama. Boleh. Live terus gitu setiap Ya Selasa. Allah. Itu jadi biar nggak ketinggalan gitu. Masa Allah sampai biar nggak ketinggalan terus ngikuti live. Iya. HP. Iya, sambil kerja. Terus ini mumpung ada waktu luang, pengen kesini. hadir di sini. Alhamdulillah pertama kesini ya ketemu Gus Idam. Kedua tak panggil. kesini dipanggil. Jadi ini Poh, kok Bener-bener. iso ngono iki piye? Baca apa jenengan? banyak sekali Gus amalannya. Poh, amalannya banyak sekali. Iya. Oke. Jujur ya. Iya, ses ini. Iya. Semoga usahanya tambah lancar Pak Jon. Ya, amin ya rabbal alamin. Putranya berapa? Putranya 4. Oh, 4. Produktif ses ya. Ses. Anti libur. Besok kapan pulang? Rencana besok pagi. Ya Allah. Nggih, salam ke keluarga Pak Jon. Nggih. Ini buat oleh-oleh. Ada jaket ya? Jaket kulit kidang itu dari Pak Suari. Ini jatuh enggak bundas. Kayak Wirpak kelasnya. Sarung sahabat series. Mungkin itu ya Pak Jon, sama ini Tenggo, hadiah buat jenengan. Nggih. Doakan saya sehat ya Pak Jon. Oke, semuanya selalu diberikan kesehatan, Nggih. keselamatan, umur yang membawa barokah buat Amin. semuanya. Jam piro? Wo urung wengi ya. Mboten duitnya wis akeh iki. Kayak jajan tok ya. Nek Kudung Biru pundi Bu jenengan daleme? Rumahnya kok meneng? Rumahnya. Malang Gus, Malang. Malang pundi? Sukun Gus. Malang Sukun. Wis kuwi Ci. Jan majelis kok penak koyo ngene. Gusti Allah iso ngeduk nih ST ning donya iki piye? Justice ya. Ses ya. Ses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Bu Sumarni, Dari Malang. berapa orang Bu Sumarni? 7-8 supir. 7, 8 supir. 8 supir. Pertama kali ke sini? Pertama kali saya ke sini, tapi sering mengikuti Gus Idam kalau pas sowan ke itu pas di Kepanjen Gudang Baru. Pak Sopir. Ya, terus di Gondang Legi di Pak Haji Sulaiman. Nggih, sayap Mas. Iya. Oh, juga ngikuti. Iya, tapi sering juga lihat di YouTube gitu. Oh, lah ini kok pengen ke sini kenapa, Bu? Alhamdulillah ini tadi saya ya intinya cabutan gitu ya. Cabutan. Iya, kan di rombongan adik saya itu waktu itu ada yang mengundurkan diri, kuotanya kurang 1, jadi saya didadak. Didadak. Nyampe Iya. sini jam berapa, Bu? Tadi jam 3. Wow, nggih.
Siap. Nggih, mugi-mugi slamet, lancar. Nyuwun barokahe Gus, kula sakit paru-paru, nyuwun diparingi sehat terus. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur. Diagnosane napa? TBC Gus. Minum susu murni sing kathah, sing sering. Susu cair. Napa? Susu cair niku. Nggih, susu yang murni. Etawa napa ngapunten kuda. Bagus. Nggih, sampun Yang iku murni lho nggih. minum obat 6 bulan, tapi kadang-kadang masih sesak, kadang-kadang masih batuk. Terus sampun cedek-cedek wong rokok. Terus kalau apa itu buat kerja sedikit gitu udah lemes, Nggih, udah minum capek. susu murni kula dongakne. Nama lengkapnya jangan sinten? Sumarni, Bu Sumarni. Nggih, mugi sehat panjang umur. amin. Mungkin beto toyo Maulid Semuduror niki. Nggih, sembah Pun nuwun. mboten usah putus asa, semangat, sehat jenengan sehat. Nggih, mugi-mugi Gus Ikdam nggih diparingi sehat, jamaahe tambah Amin. berkembang besar, tambah lancar. Nggih, ngaten mawon. Nggih. Assalamualaikum. Izin ngapunten, jangan kita tambah kuru berarti. Nggih. Rien mboten sementen. Mboten. Sa sinten Rien? Singen kula 6. Solo niki wau. Ah. Mboten singen 6. Kinora sepaneng. Nggih. Kinora sepaneng malih guyu lho. 67 niku pas nginum obat ngantos berarti kantos kantun 50. Sakniki 50. Sakniki pun mindak 56. Pun sae. Pokoknya harus naik. Tapi Kene niku sarjana kedokteran kok. anu Gus kalau malam itu kadang sulit tidur. Oh iya. Itu biasanya buat itu. miring ke kiri itu. Kula kalau- kancani mengene sulit tidur, jan Amin, delok ning YouTube. Amin, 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 Nggih, amin. muter ning YouTube, kula ge Nggih. ngomong ae ngoten. Nggih, nggih. Jenengan tilem. Nggih barokahipun nggih doaipun nggih Gus Ikdam. Nggih. Kantamen kula kali sedaya sak keluarga kula. Nggih termasuk jamaah-jamaah kula niki sing Nggih. ngajak kula. Nggih, niki ada sodakoan nanti buat tambah beli susu murni itu dari Abah Romawan nih, 1 juta. Sembah Dihitung nih, Sik. nuwun barokallah Abah Ngoten nggih, Bah? Cocok Dermawan. nggih, Bah? Diparingi tambah lancar rezekinya nggih Pak. Amin. Pun cukup no. Nggih, ngoten mawon nggih. Nggih. Sembah nuwun Gus, doaipun nggih Gus. Nggih, amin. Kula nyuwun napa niku toya sing langsung dugi Gus. Niki enten kopine Margono iki. Nggih mboten napa Ojo ora Gus. oleh mosok ngombe kopi ngono kuwi. Ora oleh. BBC. Iki enek uline tap-tapan kok iki. Kopine Margono. Wah, itu ya, itu aja, Pak. Izin, Pak. Bu sinten wau? Bu Sumarni. Sifat Taman Sifanto. Sumarni binti Poniman. Pun waras sehat panjang umur. Amin, amin ya rabbal Sesuk bobote alamin. 75. Amin. Sing iki muduk Solo iki arep tak duk nih sik, Solo. Iki mang kae diunggah nih. Kal- Engko bengi Solo iki dijikok sik daginge, sret pindah nih rono, bleng. Transfer. Wong urip ya ngene-ngene ya. Enek sing lemu pengen kuru, enek sing kuru pengen lemu. Urip. Mumet tau. Pun Bu Sumarni. Nggih. Sepanjang dunia pun ditutup salam. Mboten niki anu kanca jamaah wonten sing kenging glukoma nuwun diparingi toya barokah Niku wau pindah. didum wong loro ae. Oh, nggih. Nggih pun telas mriki. Nggih ngaten mawon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayem ya ngene iki. Mic-nya Mas Fauzi, itu Mas Fauzi di belakang itu mic-nya dikembalikan aja.
Dikembalikan dulu. Oke, dikembalikan ke Mas Fauzi. Nah, dikembalikan aja. Ya Allah, tiang. Muga-muga sehat kabeh nggih. Jamaah ST. Sehati larang. Sehati larang, sing ngerokok-ngerokok rokoke dilongi. Ya, ben sehat. Nek mangan aja sembarangan. Ki lho Solo iki mang lho. Jane iki disumbang 10 kilo kok Solo iki mang wis selesai kae. Iya toh, Malang emang sukun emang wis beres. Wis turah akeh di Solo. Aduh, alam. Tambah budek lingguh ning kene. Niki sing lanang-lanang niki ora enek sing cerita hikmah. Baru kae ngaji ning kene mengalami apa ngono. Dari mana jenengan? Purbalingga. Coba Purbalingga iki ya apik iki Purbalingga. Purbalingga itu bio tempatnya Pak Lurah. Itu. Ya. Oh Banjarnegara. Purbalingga tapi ngapak ya? Ya enggak di ngapak enggak ada. Baru Mawan. Lampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa. Tak kira arep nganu. Tak kira arep tawasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Kalau kesetrum nih Gus. Kesetrum? Dredeg kalau Gus. Wong dredeg. Lah napa? Lho. Piye iki? Aduh. Piye? Sik tangane kecepet, ra kena dibalekne. Tangane ra kena dibalekne. Likatan, ngunci. Tangane ngunci. Wah, tinggi raup. Iya. Ngetokne kekuatan. Sik ditata atine. Usikum wa nafsi bitaqullah. Faqad fazal muttaqun. Aduh. Sik tenang. Nek panggarung kuat nganu. Biasane mike dielek ngene. Nami kula enten kalih Gus. Siapa? Ingkang sepindhah niku awal Aditya Pratama Gus. Loro Muhammad Ghufran Jazuli Gus. Aditya Pratama, nomor 2 Ghufran Jazuli. Nama dari kecil itu Aditya Pratama. Nggih Gus. Ya terus kok ganti Ghufran Jazuli itu umur berapa? Niku umur pinten 2019. Covid. Mboten. Oh. Niku diparingi teng abah kula Gus. Abah guru. Nggih Abah Yai. Abah Yai. Kenapa kalau Abah Yai kok diganti? Kenapa? Niku ceritanya niku kula napa nggarap sawahe Abah Yai niku panene kathah Gus. Akhirnya kalian Mbah Yai dihadiahi nama Nggih. Ghufran. Muhammad Ghufran Jazuli. Wah, nggarap apa? Pak nganu. Pari Gus. Pari. Nggih. Kok bisa dapat banyak gimana ya? Nggih, kula bendina teng Sabin Gus. Bendina teng Sabin. Nggih. Akhirnya, wah oleh akeh ya Aditya. Wis tak hadiahi jeneng Nggih. Ghufran Jazuli niku. Kali niku kula kan ngangge nami Adit niku kula mboten nate ngaos turu tok Gus. Wow, neng pondok turu wae. Akhirnya Mbah Yai pusing. Iki piye iki carane? Akhirnya dijenengi. Setelah diganti nama. Alhamdulillah nggih Gus, mendingan. Oh, mendingan. Apa Margono tak ganti jenengi Randy Orton ae ya? Margono
tak ganti jenenge Randy Orton. Aduh. Mungkin gulat terus niku. Marcos Horizon. Mas Jazuli. Nggih. Colokane Gufron. Nggih, Gufron, Gus. Gufron. Nggih. Terus jenengan ke sini sama siapa? Kula kalih mbah kula niku. Mbah. Nggih. Jenengan usianya berapa? Kula 27 tahun, Gus. Ini pertama kali ke sini. Kula pun ping sekawan niki. Dari Purbalingga? Mboten, Gus. Kula asli Purbalingga tapi manggene teng Kediri Mojo. Mondok. Mboten, Gus. Kula ndameli bantal kali guling teng Mojo, Gus. Damel. Nggih. Belum menikah loh. Belum, Gus. Mboten siyos e. Mboten sios. Nggih. Dan apa? Nggih, enten masalah. Weh, iki hati Pak, iki berat iki. Hati ini, jangan ditanyakan. Dan barusan ya itu? Dalam? Barusan masalah. Nggih, niku tahun 2025, Gus. Jujik tas toh? Nggih. Wah iki anget-angete no. Anget banget. Kono rabi karo wong. Mboten. Lah terus masalahnya apa? Wah, masalahnya angel, Gus. Weh. Jenengan saiki usaha, itu milik sendiri. Mboten, kula nderek Pak D kula. Pak D rumahnya Mojo. Pak D niku asli Purbalingga, Gus. Terus? Pun teng Kediri niku pun gangsal tahun. Oh, terus jenengan kok kesini sudah berapa? 4 kali? Nggih. Itu gimana ceritanya? Kenapa kok sering Niku kesini? kula tahun 2025 niku akhir Desember niku kula alhamdulillah masalah niku kathah sangat, Gus. Nah, teng Januari 2026 awal tahun niku, Gus. Niku kula alhamdulillah angsal panggilan apa kepripun iki, Gus. Nggih, hidayah. Dados hidayah nggih. Kok langsung kepikiran dados mriki lho, Gus. Oh, mari ngene Gus Ikdam iki. Jadi masalah numpuk Nggih, kula Januari 2026 nggih kemarin Januari 2026 tanggal 8 niku pas langsung ikut rutinan ke sini. rutinan malam Jumat niku pas banget niku nggih. Lah, itu pas masalahnya luar biasa. Nggih niku luar biasa niku kula. Masalah wanita. Wanita, Ekonomi. nggih wis pokoke Apa, Nek? yang ada. Wanita, ekonomi, Kerjaan niku pun, Kerjaan. wes mun kata lah Gus nggih. lato-lato tapi aman ya? Aman. Oh iya iya. Lah iya kudu digenah nih. Oh, berarti jek enek aset ngono, jek duwe aset. Nggih, jek aman. Nggih. Wah, masalah numpuk akhirnya kepikiran ke sini. Nggih. Setelah Kula- ke sini, Kula saking Kediri niku 2 kali jalan kaki dan 2 kali naik motor, Gus. dari Kediri ke sini, Dari Kediri nggih. Mojo, Niki ngantos adoh lho. ngantos samparane kula pecah, Gus. Kamera, Samparan kaki wah kakine pecah. nggih, kali pecah. Lah nyopo kok mlaku? Apa ora enek motor? Enten tapi kula mboten wantun ngampil ngenten, Gus. Sungkan. Nggih, karena enten teksi enten masalah niku. Oke, oke. Yo Terus, daripada saya punya masalah merepotkan orang lain, Nah. mending saya jalani. Nggih. Wah. Hitung-hitung nggih ngelong dosa, Gus. Wah. Hitung-hitung ngelong dosa. Oke. Biyen Kali pancen kali ngelong lemak. wo karo ngelong lemak aja ngeneki kancaku mang. Aku lho nggih bobotnya 120, Gus. Wah, bobotmu? Nggih. Tapi alhamdulillah nggih sehat waras selamat, Gus. Oh, tapi kalau itu tadi kan perempuan. Nggih. Nggih. Iki pas iki kuwi nyumbang 10 kilo, iki 5 kilo beres. Malang mang loh. Heeh. Terus setelah kamu ke sini apa yang kamu dapatkan? Sing kula dapatkan niku alhamdulillah pegaweane ya kepenak, ngibadahe ya lancar. Pokoke adem ayem, Gus. Selama 4 kali Selama- pertemuan itu, 1 kali saya ke sini itu langsung, Gus. muncul solusi. Langsung solusinya alhamdulillah. Awalnya wis urip iki kaya ora jelas. Ora kula kepengine mati mawon pun. Sampai pengen mati. Nggih, kula pengen Tapi mati. dilalah Israel orang ACC. Bah iki malah ngerepoti iki ketoke. Abot ayo ini. Heeh.
Jadi awalnya pengen mati. Nggih, kula pengen mati napa di penjara mawon pun Wis pun niku. urip iki bingung ngono. Pun bingung banget kula niku. Akhirnya pertama kesini duduk di mana? Teng mriku teng Singon. ngajeng masjid, Gus. Menenge ngono. Nggih, pun teng mriku mawon. Terus pulangnya jalan kaki lagi. Nggih. Tapi setelah itu muncul solusi. Nggih, muncul solusi, Gus. Sekarang usaha jalan lagi. Alhamdulillah niku sih. Ekonomi lancar. jalan, Nggih. terus hati itu Hati sudah nggih. menerima dia meninggalkan kamu. Alhamdulillah, sampun. Wah, kuwi angel loh, Pak. Melupakan seseorang yang pernah tertanam di dalam hati itu. Wah. Itu sulit. Tidak semudah itu Ferguson. Biarkan dia bahagia. Walaupun sini sengsara. Wah, Amsong. Tapi aku curiga. Sanoke cah iki CEO to. Teng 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 teng. CEO menyamar menjadi tukang bantal guling. Rapopo, saiki jenengan dodomi guling karo bantal, insya Allah beberapa waktu yang akan datang untuk guling sing iso obah. Amin, amin ya robbal alamin. Kluget, kluget, kluget. Tapi lanang. Ora, ya wedok. Tapi saiki seneng. Kamu datangnya ke sini setiap Kemis. Nggih, Selasa, Senin 2 kali, Jumat niki 2 kali. Ya Allah. Alhamdulillah. Pokoknya istiqomah, ibadahnya diperbaiki Mas. Amin, amin. Ibadah kemarin kan waktu pusing banyak yang tertinggal loh. Nggih, niku jujur Malah mawon, blas Gus. kok, blas. Jujur mawon, Gus, kula medal saking pesantren niku tahun 2020. Terus Niku kula kesasar, Gus. kesasar, Nggih. pergaulane rodok kleru. Nggih, keleru keblabas pun tugo alas tua. Oh, terlalu jauh lah. Nggih, pun terlalu jauh niku. Mun Orang tua akhirnya sehat semua? Bapak Ibu sampun sedo, Gus. Nah, ini PR-mu, pengen berhasil? Nggih, Gus. Pengen berhasil, pokoknya setiap habis sholatmu totonan neh. Nggih. Karena kemarin waktu masalah kan banyak yang tertinggal, bahkan kerep bablas toh. Nggih, bablas. Oke, totonan neh, ben mari sholat, dongakno, karo tawasulono. Ketika kamu punya rezeki, sodako, niatno wisodakoi wong tuamu. Nggih. Tidak akan lama lagi akan menjadi CEO. Amin, amin ya robbal alamin. Matur Tenang. suwun dongane, Gus. Terus jenengan wis ora usah susah. Idza akhaballahu abdan ibtalahu. Ketika Allah itu mencintai hambanya, Allah menurunkan ujian pada orang tersebut. Ketika kamu mampu bersabar, kamu akan dimuliakan. Ketika kamu mampu ridho akan posisimu saat ini, kamu akan dipilih menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya robbal. Wes tenang, padang, ora usah khawatir. Amin. Ki di modal jadi CEO, karo Abah Romawan ini kan CEO asli iki. Heeh, CEO ori iki. Nah, iki dimodali Abah Romawan gen dadi CEO, dimodali 1 juta. Amin, amin. Matur suwun Abah Romawan, mugi paringi sehat waras selamat. Amin ya robbal alamin. Amin. Apa mantanmu iki wong ngendi lho? Pemalang, Gus. Pemalang. Nggih. Umure padha, Umure beda gangsal tahun. tuwek kono. 6 rono, Gus. Kono wis cedhek karo wong. Ampun mboten ngertos, Gus, kula mboten hubungan malih. Losno ae, Los, tinggalan nggih. aja panggah kok deloki fotone. Mboten, kula pun Tapi ning HP-mu jek enek no fotone. kula mboten gadah HP, Gus. Mosok ra duwe. Nggih, Oh ya wis apik lah. karena masalah itu. HP-ne dol. Los saya, Gus. Berat. HP ini didol. Nggih. Nyoh iki wis ngombe es kok aku iki. Nggih, ampun, matur suwun. Gen tatak nglakoni kehidupan. Nggih, Bekasku Gus. gila ora? Bekasku gila ora? Bo, kula seneng banget malah niku, Gus. Nyuwun barokah ilmunipun, Gus. Kopine Margono, perpaduan antara uli tap-tapan karo minyak goreng gusidam. Dadine ese kopi Margono.
Matur suwun Gus. Nggih, sepurane ya Nggih. Gufron. Nggih Gus. Terus kapan-kapan sowan Mbah Yaimu sing jenenge sampean. Nggih, Gus. Sowan njauk ngapura, njauk ridhone. Nggih. Mbah Yai teng pundi? Teng Banjarnegara Gus. Kapan-kapan kalau punya rezeki sowan, gawakno gula apa-apa diamplopi nyuwun tambahipun pangestu, kula ngapunten ingkang kathah yen ridhani kula dados murid panjenengan. Yen dongakne kula niki slamet ngono. Nggih kula Bapak Ibu wis renek Bapak Ibu. Nggih, Bapak Ibu kula pun sedo Tambahi lek no. 3 tahun yang lalu Gus. Gerah apa kuwi? Ki tambahi dari Pak Rusli. Nggih, matur suwun. Komplikasi Gus, enten jantung, enten komplikasi lah niku Gus. Pun niku Matur suwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, wong urip cobane dhewe-dhewe. Yo, selawatane ya. Gek mulai. Wis wengi ya.